Tembang Panggurit déning Turya Rakil Putra. Malem Minggu, udan grijeh wiwit lebar asar mau ndadekake wengi saya nglangut. Johan lungguh ing kursi, ngelus-elus mesin tek sing seprono seprene dadi mitra setyane. Pikirane semawut adoh, nusup sela-selaning pangangen. Ana pagonta nanging uga ana rasa kuciwa. Upama dheweke ora ngalami gri sing ngawurip sing getir, malem Minggu kaya ngene kena kanggo panglipur. Nanging manungsa pancen mung sederma nglakoni titah wenang budidaya Allah sing murba lan wasesa. Dheweke pancen kudu narima linandhisan pamupus. Menawa lakone urip pancen kudu kaya ngono. Kudu ngiwati dalan rumpil, nasa alas tanpa kanca, lan nyabrang segara kang kebak prahara. Ora ana wong sing gelem nandhang citraka, nanging yen dudu titah banjur sapa sing kanggonan. Kabagyan, kamulyan, kasentosan lan uga katresnan iku dadi karamane manungsa. Balik kacintraan, pacoban, kasangsaran lan kegagalan iku dadi sirikan. Rong perkara sing lelawan iku lair awit saka tuntutan jiwa raga sing pate naluri menawa manungsa iku umume ngemohi kasangsaran lan suwalike mburu kesenengan. Upama bae Gusti Kang Maha Wicaksana ora nyipta rasa naluri ing jasate titah. Tangah lamun ana kacintraan sing gawe tumetesik eluh. Tangah lamun ana katresnan sing gawe resahing ati merga kalilit rasa kangen. Nanging sepisan meneh manungsa mung sadirna nglakoni. Dumadakan lawang ngarep didodok uwong. Johan menyat aras-arasen. Nalika lawang dibuka, Pak Suwarno, ketua RT wis ngadeg gubuh. Ing jejere ana wanita sing lagi nguncalake panyawang ing pepetengan. Gandeng peteng, Johan ora bisa dumuk sapa dheweke kuwi. Nyuwun pangapunten Dik Johan, kula ganggu. Pak Suwarno buka gunem. Teko kula mriki namung badhe ngeteraken tiyang menika. Johan wis meh takon sapa pawongan iku. Nanging pitakone kandhek ing gorokan merga saking kaget lan gumune. Kowe? Johan kami tenggengan, ora percaya. Wanita iku mantuk kaku karo diiringi esem saka lambene sing pucet merga katisen. Sampun Dik Johan, kula kepareng rumiyin. Pak Suwarno sumela saja ora nggopo reaksine Johan barang ngerti sapa wanita sing diterke. Mboten lenggah rumiyin, pitakone Johan gragapan. Sanes wekdal kemawon, menawi ngaten nyumanggaaken, ucape Johan karo ngiringake Pak Suwarno. Nanging matur nuwun sanget Pak Warno kersa ngeteraken tiyang menika dhateng mriki. Pak Suwarno gujeng, sami-sami. Johan nutup lawang. Nalika mlebu, wanita sing gawe kejuting jantung iku lagi nggaringake rambut nganggo kacu. Johan koyok kadudut atine. Ayo mlebu, pangajake gumeter. Wanita iku ngawasake Johan kanthi panyawang tuntas. Disawang kaya ngono, Johan krasa dadane gumuruh kedadian endah mang taun kepungkur bali gumawang maneh. Kedadian sing ora bakal bisa dilalekke selawase urip. Kedadian endah nalika Ayu Sulistyani isih dadi kekasih. Lan wengi iki dadane gumuruh merga tanpa dinyono-nyono Ayu Sulistyani teka. Lan mandeg kanthi panyawang kaya 5 taun kepungkur sawijine panyawang tuntas sing ing jerone nggambarake kangen kang tanpa winates. Mas Johan, apuranen aku. Ayu Sulistyani perembik-perembik. Johan njegaki. Yo gene, aku ganggu Mas Johan. Awit wengi-wengi kaya ngene, keradaan mrene lan mripat iku nyawang kebak panandang. Johan gedeg. Ora Ayu, ora aku mung rodok kaget bareng ngerti sapa sing wengi-wengi mrene. Mas Johan, ora kabotan aku teko mrene. Ora. Wanita iku nyawang kebak panuwun. Bapak karo ibu tidak ngendi kok sepi temen. Pitakone sebajure menyang masjid rawuhi pengajian.
Mas Johan ora tidak merono. Nek aku nyang masjid ora bisa ketemu kowe. Sama urane Johan diplomatis. Ayu Sulistiani melengeh, kerasa lucu. Sik yo, kondone Johan karo menyak. Arep tidak ngendi? Gawe wedang, kopi apa susu? Aku nderek Mas Johan. Johan mungkur sakwise nyeleh setumpuk majalah ing meja ngarepe Ayu Sulistiani. Karo gawe wedang, dheweke mikir-mikir, ana perlu apa wengi-wengi kaya ngene udan pisan. Ayu Sulistiani teko. Penting, yen penting apa penting banget nganti ora bisa diundur nganti sesuk. Rasa ora tega ana wong wedok, ijen pisan nembus petenge wengi. Johan metu gawa bagi isi 2 gelas kopi susu. Ayo diunjuk, pangajake karo ngangkat gelas. Ayu Sulistiani gresah. Aku ora ganggu kan Mas? Johan murungake oleh arep ngombe. Ayu, yen aku wis kondo ora, iki yo ora tenan. Mau aku wis omong yen tekamu mrene babar pisan ora ganggu. Mula pitakonan iku aja kok baleni. Ucape Johan nandes. Sing penting tekamu mrene ora gua pawarta sedih. Mau panjenengan lagi ngopo? Pitakone Ayu Sulistiani ngalihake pambicaran. Nglamun, gagas. Mas Johan isih koyo biyen, seneng humor nanging pinter gawe suasana romantis. Oh iya, nanging saiki tambah dewasa. Aku uga mikir ngono, kandhane nurut ilining banyu. Mas Johan isih seneng nulis. Iku pancen wis dadi donyaku. Dadi penulis seneng yo Mas. Piye yen miturut pandugamu? Johan balik takon. Seneng awet tepungane akeh. Nanging aku orang rasa ngono. Aku rasa donyaku sepi. Dina-dinaku mundak suwe mundak dawa. Mas Johan patah hati. Mbuh lah, nanging aku tansah ngrasa kelangan. Ayu Sulistiani mung gresah. Saka panggresahe samambul mayuta-yuta ukara guritan elegi. Nggambarake urip sing kebak panandang, mujudake gambar kuciwaning ati. Sing luput pancen aku, Mas. Suarane kajiret ing gulu. Johan gedeng. Ora Ayu, kita sakloron ora ana sing luput. Dalane ngaurip sing kudu kita lakoni pancen kudu kaya ngene. Urip pancen sawijine cangkriman Ayu. Ayu Sulistiani tumengo. Panjenengan ngelikake marang kedadian kawuri, panjenengan tetep ahli filsafat. Johan mesem getir. Aku ora ngerti, aku mung kodo miturut swara batin. Wanita iku nujem Bantala. Yo kene Mas Johan durung kawin-kawin. Mas Johan wis pantes dadi bapak. Johan dudut ambekan landung. Dadane sesek. Johan mikir, saiki dheweke banget oleh ngati-ati. Biyen nalika umur durung genep 20 taun wis wani ngrancang bab omah. Biyen dheweke tau janji marang Ayu Sulistiani yen ing besok tembe Gusti Allah wis paring ngapujiwa dalan rezeki kang tetep, dheweke bakal enggal-enggal ngrabi Ayu Sulistiani. Nanging kanyatan nuduhake liya. Johan kudu nampa kenyataan getir perkarane wong tuwane Ayu Sulistiani ora ngidini anake wadon omah-omah karo wong lanang kaya Johan sing penggaweane ora genah juntrungi. Ujare wong tuwa iku duwe bojo sastrawan ateges kepengin ngrekoso. Ya wiwit iku Johan mutung. Dheweke ora bakal nibake katresnan marang sapa bae sadurunge dadi wong sing piguna. Aji dirine kaya disuwek-suwek barang pagaweane diina. Dheweke uga nganggep yen urip iki pancen sawijine barang antik sing kudu dijaga kanthi premati. Mungguing Johan, urip iku ora beda karo porselin. Yen pangrumate ora ngati-ati mesti gampang pecah. Kemangka yen wis pecah ora ana gunane. Mulane nalika Ayu Sulistiani takon bab omah-omah, dheweke ora enggal bisa mangsuli. Apuranen aku Mas, pangucape sajak kaduwung. Aku wis natoni atine panjenengan. Dadi wong aja kakehan pangrasa Ayu. Aku ora apa-apa kok. Nanging aku mesake Mas Johan. Mergo aku Mas Johan dadi kaya ngono. Sing wis yo wis, panyaute Johan.
Saiki kandhakne bae apa keperluanmu wengi-wengi kaya ngene teko mrene. Dheweke ora enggal wangsulan, mung mripate sing manter nyawang Johan. Mripat iku ora beda karo gebyare nglintang panjer sore. Eman saiki mripat iku kaya kesaput pedhut. Ora kaya biyen sing tansah kencar-kencar gawe tresnane Johan saya kapadhem jero ing telenging ati. Aku lara, Mas. Yo, lara. Pitakone Johan ora perca. Lara? Yen ndeleng kahanan lairku, aku pancen ora kurang siji apa. Aku kaya wong lumrah. Nanging menawa Mas Johan ngerti batinku. Johan nyawang wanita ing ngarepe kebak pitakonan. Sing disawang tumungkul. Ayu, wong urip pancen kebak konsekuensi. Kita urip iku ateges wani nanggung apa lelakon sing tumiba marang awak. Nanging rasane abot banget, Mas. Upama kowe be ngrasakake aboting panandang, apa meneh aku? Kok koyo ngene apa